Pengen ngeruh. Kok ben ngono lho. Kok suruh masak wae sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe. Mata. Iki to. Nyapa? Pantesan kusem mukae. Gak riang, gak ono bahagia-bahagiane blas. Lah aku nyapa? Mulakno iclik. Iclik karo tembok yo piye? Ben mukae iki cerah ngono lho. Sendang iclik karo ngentup. Apa awakmu tantuk ben padha bahagiane? Sampan kok gak pengen duwe bojo sing jek enom kaya aku nih. Ontran-ontran apa neh? Iki sekolah sayang, sekolah. Aku ki wis ora mikir sekolah. Saiki ki aku mikir pengen duwe bojo tante-tante kaya sampean ngono. Ojo kalian mbironi tante-tante, ae sak menika. Lah piye? Lah wong aku ki seneng lho tante-tante kaya sampean ngono. Goyangane mesti enak. Pikiran mesti kae. Tak saplak lho engko. Alah wong kono dhewe pikirane yo islik kae noe mbok de. Mbok dhewe kuat apa ora ngancel mbok de sak menika. Lah dijajal apa piye ta? Goyang pisan kok ceklek. Aduh, Dek, sakit. Wong ngece. Rong tau dijengkengne karo cah cilik apa piye? Parah yo ndelogok jaran. Mbok De, Mbok Dik tindil coplok iki. umurku wis genep 29 lho. Aku wis wani rabi pean. Kacek saiki umurmu karo aku ya nek 29 blok. Ndak guru kacek saiki lho. Maki kowe iki wis ketuweken wong kowe, ora usah genep-genep kowe. Tuweke malah gurih lho rumangsam. Wis termasuk Joko tuwek kon, ya. Deloken kambil ke. Saya tuwek no santene saya wukah. Wis ora tandinganku kowe. Lah aku lho sik Joko Tulen. Rondo ngene iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono lho. Oh, perkarane renek sing ngruduk. Isik-isik jaman-jamane sak nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-elek meteng piye lek kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Ya kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Kabeh piye kok rumah saku kok Kapan aku tumbas sih lho? Aku masuk pengene kaya apa ya moh tumbas. Tapi nek diweyu gedhe. Jaman-jamane kowe sak gelem nyeruduk lho, Cok. Kok suruh masaku kok gagak jaran men kowe iki. Kapan wi aku lho ora tau tumbas. Kowe iki nyapa ngurusi wong kabeh ora iki. Pengen ngeruh. Kok ben ngono lho. Kok suruh masak wae sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe. Mata. Aku jane pengen adus ning laut. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacange dadi kacang asin ngono. Lah kowe apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Ugi leh sunat. Lah iya, Golek bojo. golekno ya. Eman-eman kundasmu. Lah iya, Ugi kowe. Ugi. aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Tuku anggur ning Kalimantan daripada manukmu nganggur kene tak nggo dolanan. Sunat larang-larang kok terima mbok dolanan. Ora delok kok jaran. Ini